Tuwepe cuk, nang di kabeh arek iki. Ngene iki lak mali kena sing dipalaki, Mbak. Kan pegel aku ngene iki. Sone dunyane kok sepine nang di kabeh penggunine. Cek tak golek arek-arek ae. Koyo gatel tanganku iki kepin nempeling wong tok. Cek apa sih aku ketemu warga itu. Tak ngalih aku. Lah. Duit. Gak duwe, Mas. Duit, Mas. Gak duwe, Mas. Lah aku napa mali nyolok Mas nang ngene? Duit le. Gak duwe. Kayak mau kau terang penanting napa duit? Gila nih kan. Cojomo nih duit. Gak duwe. Duit. Gak duwe. Duit. Gak duwe. Duit. Gak duwe. Kok kena? Kandani Rano. Sisi apa sih ini? Oh HP. Gini. Loh, kok ngelawan kono? No. Tidak. Kudu tak omongin nang cacakku iki. Awas kon. Nah. Kalau ngene iki kepen napa deng uang. Napa sapa tapi ya? Saiki aku nemu kabar gembira iki, Bos. Kabar gembira apa? Aku mang entuk HP, Bos. Apa iku? Hah? Apa? Yo tak arek, Bos. Mang tak palak ning kono, Mang. Ya bos sampean gelem ora iki? Gelem di. Tapi kok hasilnya bagi dua loh, Bos. Enggak, kan enggak usah kon. Ya. Ayolah, Bos, bagi dua, Bos. Iki aku loh sama sing Joko yo. Bagi dua ya. Bagi dua, Bos. Ya bagi dua iki ya. Ora, Mas. Wis masih kate mbok pepek dhewe gak apa-apa. Ngale kon. Halo. Loh, sik, Bos. Kon ngale yo. Sik. Aku begelo iki. Sik. Peace. Kenapa? Sik, Bos yo. Kok enak ngopi duit. Enggak. Sik, Bos njaluk Bos, cuma duit masalah HP-ne wis ya. Penghasilannya mbok pek dhewe. Oh. Matane iki malah disemburno. Kita ini kon le. Apa rani marine? Ndep lorek. Napa kok nangis kon? HP-ku dicos. Karo sapa? Gak bergul. Tinju mencret iku. Piye sih kon iku? Kok ora mencerminkan adik seorang preman bras? Kok condong nangis? Tambah nangis. Mampu. Kok nek mare sih kon? Enggak. Loh, iku HP sapa, Cak? Iki kayak wergol tas. Iku lah HP-ku goblok. Kamu goblok kon iku. Ya pecah. Kamu paling kene kok. HP-ku wis aman. Wis ngale ya kon. Yo. Napa kok bali maneh kon? Iki lho, Cak, iki enak. Aja mau gawa sadai goblok. Nak kena warga lagi. Iso sone HP adikku sendiri pala. Enggak ero paling areke. Adike preman top se-Jawa Timur iki. Tak parani iki. Atuh. Duh. Campur kon arek. Ya apa iki? Sosok didaden CP penyet aku iki. Tak ngalih ae aku iki. Aduh. Oi, mandek kon. Tangin tak. Oi, tangin. Cek amalan le. Ye. Lah. Ampun, Kene kan kon. Ampun, Cak. Kon. Mana abis nanti kon. Enggak, Bos. Bos. Ya. Nah. Teh main nih kon anu adikku. Apaan iku? Nah ini kon. Ya. Hop. Ya apa ceritane mangko saklon ha? Dadi ngene, Cak. Ringen aja. Maiku malah HP adikku. Tapi kan Kata karo kono aku meno. alam bukan. Ayo balik adikku nangis mangadone aku.
Pomane arek iku mang nyembur aku pakai jajan. Ya, tapi kan Menengo. Apa gak pegel? Omane aku preman stop Jawa Timur iki. Ya. Anu senandingi aku. tapi menengo. Menengo kon iku. Wis, menengo masak tukaran. Diselesaikan dengan cara keluargae. Ayo keluarga itu keluarga aku iku. Aku tok ae rek jamput iki. Menengo. Yo. Wis kelut. Pegel aku menyampai raine iku. Kali. Kon, kasih. Kali. Ini kon. Enggak ya aku salah. Oh, sing salah kok. Ini salah kan? Iya, aku salah. Iya. Iya. Kaiso. Iya, aduh. Aduh. Depan. Suwep iki, nanti kabeh wong-wong iki. Kuat telan gue nempeling wong tok lek ngene. Kita golek wong sih. Lalu sing megeno ra ini tak tompeling wae. Kat perang api. Loh. Aduh rek. Rek, siapa sih aku ketemu Cak Warbul iku? Cak Warbul. Duh, siapa sih aku ketemu Warbul iku? Warbul. Action. Action. Diteni kon oleh. Apa tak keboki kon. Kepuki kan. Napa kok nangis son? HP-ku ditolong, Kak. Kenapa kok nangis rawanan lah? Enggak menyenangkan preman blason iki. Kan. Napa kok nangis son? HP-ku ditolong, Kak. Lawanan lah kok malah nangis son. Gak iso. Piye kon iki? Kok enggak mencerminkan preman blas? Adik, action. Napa kok nangis son? HP-ku ditolong, Kak. Yo lawanan lah, kok malah nangis son iku. Lawanan kok. Lagi ngomong preman. Kan. Napa kok nangis kon? HP-ku ditolong, Kak. Karo sapa? Karo Cak Wergul. Yo lawanan lah kok malah nangis kon iku. Lawanan kon iku orang mencerminkan adik seorang preman blas. Ah nangis. So nangis. Lagi HP-ne sapa? Action. Loh, iki HP-ne sapa, Cak? Kini kayak Wergul ya tas. Iku lah HP-ku. Tenan ah. Iya, piye sih zaman iku? Cek lang, apa kata sandine? Goblok action. Loh. Iku HP-ne sapa, Cak? Secara komik atau action. Loh. Iku HP-ne sapa, Cak? Ini kayak Wergul ya tas. Lu kan HP-ku goblok. Kamu goblok kok. Action. Napa ngembali kon? Lagi sih enak, Cak. Cun ya. Tutupin di makan nih kon, nggak antem kah? Iya. Balik mana? Nggak apa wes ayo. Napa aku balik mana kon? Gila, Cak. Wah, mau enak ya. Cuma kok bakal ngapa kah gitu kah? Napa aku balik mana kon? Iki lho. Ih, mantep iki, Cak. Cuma kok balik no. Balik no. Nyari goblok iki. Tak kena Wargul iki. Harus tak parah nih mari iki. Parah nih saiki. Endi iki? Action. Oh, coba. Napa kok balik mana kon? Iki lho, Cak, iki enak iki.
Aja mau gawe sak adae goblok. Balik kene. Anyar rek goblok iki. Tak kena warga iki. Tak parani mari iki. Tak parani ae. Anyar ngomong. Hah? Tak kena warga iki. Arep tak parani mari iki. Iso-iso nek malah amal apa? Kalau aku disempur ya anu. Guys. Kita lagi syuting, guys. Iya guys. Ini aja, kawan. Ya kawan. Halo, halo. Halo, halo. Halo, Ini halo. mana Torik ya? Ini sama siapa? Sama saya King Master on. Rio ada bosnya, Kapten Kakao, kru. Halo, halo. Campur. Bonar ini rek. Waduh. Gawat iki. Iso-iso dadino tempe penyet aku ya. Dapat-dapat.